kasih Mbak Risma, Mbak Novi. Yo gelak wanci wektune Mas. Gareng iki jek ono Mbak Jesslyn. Mbak Jesslyn. Yo berdua yo Mbak Vita yo. Sepoti kanca-kanca. Ya, kasih support. Nggih. Golek diteruske ono goro-goro to. Sendika. Cekwek. Iki sik Mbak Jesslyn karo Mbak Oke. Cepit, lepas. Lepas. Piye? Ya Cepit. Senam aerobik ya lho. Senam aerobik. Cepit, lepas. Apik ketoke. Iki uga salam-salam katur kenging kula Bapak Suwandi matur nuwun iki ketua panitia. Uga aku ngaturke sungkemku nalika tahun kepungkur Mas di paringi nggon istirahat teng daleme Pak Dolin. Pak Dolin. Nggih Pak Dolin matur nuwun. Dadi sedulur selawase. Iki gua sekarang ning live streaming ya Mas. Nggih, live streaming kata. Salam-salam juga sudah mencapai 4.000 pasang mata yang sudah Masya Allah. Andi Nugroho, Ki Wahyu Nugroho. Ya. Oke, salam-salam sing ning streaming. Mbak Jesslyn, Mbak Vita. Mbak Vita enggak pakai maling. Oh Mbak Vita, ya Mbak Vita. Orang nganggo apa? Maling. Agak mudeng no, cilik aku. Nembang ya nak ya. Nembang. Ki suasanane wis regeng ya nembangi sing regeng monggo. Langsung sing gayeng. Nggih. Tadi yang depan minta selendang biru, yang depan mintanya jaranan. Mau yang apa Mas Hendy? Emang Mas Hendy anaknya apa? Reok Diwarokke sing kon joget kuwi, Mas. Sapa jenenge? Gimana kalau yang remaja juga joget boleh enggak? Boleh. Iya ben Nah, anget. gimana? Ayo, iki remaja kok malah do lungguh kabeh ku piye? Warokan yo. Ayo, Enek Pak. lagune kae ta? Iya lagu ini. Ini ada dari Pringgondani loh. Ada dari Pringgondani. Ayo do joget kabeh nang Kita joget ya. Lir Ayo bandaran Pak, kita goyang. hari harum burat wangi ya lir bandaran ayo joget bersama macam Indonesia warroe agarlah terlidaya koyo buka bronto asmoro dasar angin gowo wangi terus